Masak edisi ngadem lur, men wetenge aja panas waladala. Halo lur, sedulur kabeh kepriwe kabare? Semoga sehat-sehat kabeh ya. Lagi videonya diawali nyong lagi jemur iki lur, aja salvo kare awakku ge, awake kayak kingkong banget, gede banget. Jal resepnya main gering kepriwe lah, jana abot kayak pakai kegeden. Lah puasa wis wingin nonstop sebulan jorana bolonge. Tapi awake ora tambah kering malah tambah lemu kok puasa. Waladala kepriwe sih yo jan. Anu makmur kayane nyong kene dadi awake gede kaya ki. Golenge njemure nggongko maning ki lanjut arep masak lur. Nyong ngeluarna ki per bumbu-bumbuane. Nyong iki tuku tahu, tempe, bayam karo jagung lur. Karo kue bumbu instan aja kelalen, nyong males riweuh dadakan ngulek-ngulek nanggone bumbu instan bae seperti biasa. Karo miki nyong tuku kenyas ya lur alias peyem. Peyem gue secarane wong Bandung peyem yo budin difermentasi. Lagi aku motongi apa jenenge tempe ya lur karo tahune kotak potong sekalian karena arep tak ungkep. Lah kenapa tak ungkep? Karena men anget terus lur. Nyong uling mangan gue anget arep madang nambe tak goreng ya kan ya. Ya ora aku rayam tok sing bisa diungkep. Tempe pun bisa. Malah gue enak ora ana balunge amoh. Ngirit pula terlalu larang nek ayam lah larang lur kapan boleh medun larang terus. Tempe tahu jorna desit lagi diunggep ya moteli motongi apa jenenge ki bayame ya lur. Kan bisa sekali kuwi tempene dikudak-kudak men aja apa geseng sore. Terus kayak jagungnya aja kelalen lur. Asli jagungnya kuwi nang kene manis lur gede-gede. Tapi ya regane 1.500 ya lur nang pasar Gano aku tuku 10.000 telu tapi rasanya ora enak ye ora legi jagunge malah enaknya tuku nang warung gue lo gede-gede legi pula digodok dibakar pun enak lagi nyong goreng berambang lur nggo taburane komen mambune wangi tegene iya mbok nek berambang goreng kan enak yo lah karena minyaknya kakek ya lur kita kelongi minyaknya nyong golek ngarep gawe tege minyaknya sending baik ya biasa lah bawang merah bawang putih ke dioseng-oseng sampai wangi sampai kering. Kompor sing kiri nggo nganu bawang merah bawang putih sing kanan kena nggo ngungkep ya kayak gue lang mak kudu serba cekatan yo lagi wis garing wis kering ya terus tak lebokna ke banyune lur seciwur baja kakek nek kakek malah kena nggo selem. Lah jagungnya mlebu ya lur karena jagung kan suwe yo goleng godhog dadine mlebu dhisit per bumbu-bumbuane lur aja kelalen nyong kur nganggo apa jenenge gula putih garam micin karo roiko sending miki karena micin di roiko sending baik karena jagungnya wis amo dadi ki bayam lur aja kelalen dilebok nah nek ora ana bayame enggane tege jagung. Iki kan ayu anak kuningnya anak ijone lah karena abot dadine tak lebokna kuwi jagunge disit lur banyune keri golenge sorna nah ki brambangnya dilebokna lur sing digoreng miki men wangi lur tegene nek tambah brambang tegene wis matang garing goreng tahu tempene sing diungkep lur miki nggo lawuh tambah kerupuk ora lombok jenenge kan kadem tur karo lombok.